Ya madang sih ben kuat ngadepi kenyataan. Karena pura-pura bahagia aku ya butuh tenaga. Mangan ya sapa enenge wae. Saiki opo larang daripada klisir. Madang mas, ndak sawangen, aku rasa nyawang. Lagi ngopo aku ki? Awakmu ki lho ditakoni apik-apik wis. Mbok wong tuh aja galak-galak. Ya cepet mati. Ayo cepet modar kesenangan kowe. Kabeh warisane nang nggonamu kabeh. Lah iya. Mbok nak madang kok aja karo ndodok, Mas. Lah ngopo? Ora ilok. Lah ya ora ilok ki ngopo? Lah ya ora ilok. Ora payu rabi. Alah pel. Gur madang kowe kok kakean aturan. Madang ya posisi kepiye wae ya ora apa-apa. Penting iso wareg. Kowe iki dikandani wayah men to. Saiki pikiran. Kowe ora payu rabi iki kepiye? Yo gara-gara kowe mangan karo ndodok kuwi, makane ora payu rabi. Lah saiki pikiran kowe madang ora ndodok. Apa ya kowe cepet rabi? Wong yo ora. Pak madang iki do meneng lambene. Mbrebeke bapak. Agi lara utuh kok malah do gemerah. Pak, ra iya to? Nak wong madang karo ndodok iki ora payu rabi to? Oh, kowe iki ora bener. Gur penak mangan karo ndodok kuwi saru. Terus ora sopan. Berarti hoak, Pak. Kowe iki do goblok. Apa kepiye to? Mangan karo ndodok kuwi ora sopan. Kudu borak. Hoak.